Masa ya iki. Lah mungkin naik kamsik kaya ngene. Coba tak rono ning kono. Wah, ana wong iki. Apa nih? Kita turunnya suwe. Mantep masuk. Mbak, baik, Mbak. Iya, Om. Ajeng tanget. Briyane kamsik pundi nggih? Aduh, Om. Aku nggak tahu bersama, Om. Jakarta apa Solo? Wong Solo rasa bahasa Jawa. Maksud saya di rumahnya Kamsi di mana? Oh, rumahnya Kamsi. Yo, Oh, mau diantar. ya, Tapi semua itu ada biayanya, Om. males kong ini urip nang kota. Apa duit? Lah emang tarifnya berapa? 20.000, Om. 20.000. Iya. Ya, nggak apa-apa. Aku mau antar, Om. Oke. Om, tunggu dulu, Om. Ngopo meneh? Di sini tuh uangnya dulu, Om. Kerja duwong delok duit. Enak. Yo, dados, rel. Om. Ngopo meneh? Mau kemana? Katanya mau nganter. Ini rumahnya Kamsi. Hah? Kene. Celeng. Janjane ning ndi to iki? Kurang ngajar. Timun dienggo moto kok iso-isone dijoli plastik. Wo titenono nek ngasih mulih tak ngecek. Siale ngurusi penyungku neh. Dicik. Iki Kamsi opo itu ya? Kok ngosen? Tatune oke. Tapi podo. Napa yu? Kowe iki Kamsi podo. Oh alah, kula kakange yu. Makane kok brengosen. Kuwi tatomu sak pager kecamatan. Piye to iki? Iki pager kecamatan. Iki pager Kesmas. Ngopo kok ora mlebu? Ya nenten Kamsi teng griya nggih. Kula pun mlebu kat mau to yu. Kok dagelan sampean. Ya wis sinteni sik bar iki Kamsi lak teko. Ya wis tak budal makan ya sik ya. Nggih yu. Ketemu Kamsi ndangkon mulih nggih. Alah, wong kota yo mending-mendinge ra wong. Ngopo mau? Ora njaluk nomor rekeningnya. Piye Mas? Njaluk nomor rekeningku. Iki enek. Salah ngomong, Mbak. Kok njaluk nomor WA. Walah, nomor WA to. Dhuwur karo cocote lurah sinkron blas. Kok njaluk Kamsi ya? Tak budal sik. Iya, yu. Aja lali ya. WA aku lebokno WA-mu ya. Yes. WA ku lebokno WA-mu. Wah, su. Rasane ora nyambut gawe ngene iki. Mepeni. Mulane nyambut to gawe gen ra nguplek-uplek gaweane wong wedok. Ngerti mugi apa ta? Rupa ora jelas ngene ngandani wong liya. Ndak kono daripada tak kapi kumbahan kowe. Astagfirullah. Kowe iki lho, dadi wong lanang ki kudune golek rejeki, golek sandang pangan.
Ora kok guru nguplek-uplek gaweane wong wedok. Ya pangan golek rejeki. Pangan ki tuku ora golek. Ndak minggat kono tak kapyok tenan kowe malan. Minggat ora? Astagfirullah. Lah kowe wong gendeng. Kas urusane wong liya. Oh, lah kae menungsone penyu ning kono. Apa ya enek wong omahe kono kok mepeni tekan kono iki ngopo? Nek ra wong kucuk. Masak sendiri. Cuci baju sendiri. Truk. Omahmu ngendi? Kono Ibu. Lah kok mepeni tekan kene karepmu piye? Oh, kleru ta Bu? Nek ra wong kucuk ra nek neh. Kuku ti pindah ngono. Ah iya.